Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi syahri syadri wa yasyri amri wa khlil uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Dumateng Dewan Asatid soho Dewan Pengurus, ugi anak-anakku sekalian, konco-konco santri yang saya cintai. Sebelum saya mengutarakan punapa ingkang badhe kula aturaken, langkung rumiyin sareng-sareng monggo sareng-sareng muji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala dene menapa kula lan panjenengan sedaya saged makempal wonten ing masjid Pondok Pesantren Bahrul Ulum dalam keadaan sihah wal afiah. Mugi-mugi perkembalan dalam rangka haflatut tasyakur akhir usana estestu pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala wa tamanfaat maslahah barokah fitini wa dunya hatal akhirah amin ya rabbal alamin. Shalawat salam mugi-mugi kunjuk wonten ngarsanipun junjungan Nabi agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bikaulina Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para hadirin Dewan Asatid, konco-konco santri, anak-anakku sekalian yang saya cintai, panjenengan sedaya kedah mengertosi bilih panjenengan dipun pondokaken wonten Pondok Bahrul Ulum ini. Orang tua ingin bukti perubahan panjenengan yang sebelumnya agak metu nakale, enek metu nglonoi, enggak takzim kepada orang tua, ada biaya kurang kepada orang tua panjenengan. Sedaya anak-anak sekalian, kalau pulang nanti harus membuktikan apa yang diinginkan orang tua, terutama masalah disiplin waktu, yang terutama malih akhlak panjenengan. Sakderenge panjenengan belum mondok akhlaknya, ada biaya kepada orang tua, nanti setelah Anda liburan pulang harus ada perubahan. Sak durunge ora basa kudu basa kalian tiang sepah. Paham nggih? Kranten apa? Ridho Allah bi ridhol walidain, ridane Allah manggon neng ridane tiang sepah. Ngeten iki tiang sepah sampeyan nggih golek ni sangu panjenengan niki luar biasa. Esuk jam 6 wis budhal, pulang mungkin jam 6, itu kalau di kantor, belum di kebun dan lain-lain. Demi keberhasilan ni panjenengan milo saking menika, kesuksesan di dalam belajar itu ada tiga. Yang pertama, semangat daripada seorang santri. Semangat sama semangat belajar. Semangat melaksanakan peraturan pondok. Semangat mempelajari pelajar ya, pelajaran yang diberikan kepada guru. Tidak ada kata aras-arasan. Maka dari itu saya berpesan kepada anak-anak saya, mulai besok mulai diaktifkan. Pak guru juga aktif
Ya, nanti ane sing gugahi sampeyan jam setengah empat digugahi, jangan sekali-kali ada hati yang tidak ridho, hati yang merasa jengkel, marah. Karena apa, Pak Ustadz, pengurus apa itu gugah panjenengan itu atas tugas daripada para masyayikh. Tugas daripada ketua pondok. Maka dari itu saya minta kalau digugah ojo sampai dendam, ojo sampai marah. Setelah tangi langsung dibelajari ojo sampai apa itu dadak muntar-muntir, langsung lengjeding. Tapi sebelum lengjeding di nopo kalau wau dirapikan dulu, ya kasur dirapikan dulu, ya setelah itu langsung ke jeding. Jangan sekali ditinggalkan jeding itu sudah acak-acakan. Paham? Itu penting. Belajar disiplin. Sampean kalau tempatnya nanti bersih, tempatnya nyaman, masuk kamar itu senang. Akhir kalau senang makin semangat belajar panjenengan. Yang kedua, semangatnya guru. Guru semangat untuk mendidik panjenengan. Disiplin waktu. Waktunya jam 9 masuk jarak 5 menit 10 menit Pak Guru sudah masuk. Engkang nomor 3 semangati tiang sepah panjenengan. Semangat golek ni sangu, semangat dongak ni sampian sedoyo. Kulo yakin orang tua panjenengan sangat punya harapan hasil daripada panjenengan mondok di sini. Dan panjenengan secara pribadi harus mempunyai keyakinan yang kuat. Saya belajar di pondok, nanti saya menjadi orang yang mulia. Saya belajar di pondok, nanti saya akan menjadi orang yang bermanfaat. Itu keyakinan harus ada di dalam hati sampeyan. Buh, carane panjenengan nanti caranya dakwah dos pundi niku terserah panjenengan, sing penting panjenengan duwe ilmu. Sampai wonten dawuh laisa lil alim imam kut, ora nek wong alim wong pinter ketitiran. Sampai njaluk-njaluk neng tengah dalan, sampai njaluk-njaluk neng pasar, sampai dadi kere. Golek ana saiki wong suku wong alim-alim enak sih tadi kere neng dalan nih, nggak ada. Memang dawuh niki dawuh sing tidak akan mungkin tidak akan terjadi, pasti terjadi. Laisa lil alimi mamkut, ora nek critane wong alim iku keteteran masalah urusan ekonomi. Seperti dawuh iku samam sak soro-sorone wong alim sik soro wong sing bodho. Wong bodho niku nggih to. Al jahilu qoblal mauti mautuh wa qoblal kuburi kuburuh. Wong bodho iku sadurunge mati wis dianggap dadi wong mati. Artinya apa? Tidak bisa diambil manfaat, juga tidak bisa memberikan manfaat, dianggap wong mati, tidak berguna. Qoblal kuburi wa qoblal kuburi kuburu, sadurunge dikubur padha karo kuburan mlaku unak-unuk ngalur ngidul ora ndek sing ngampreng. Nggih napa ten? Nggih sama dilo wong tuwa-tuwa sing ora duwe ilmu, sing umur 70 sing mlakune rada ungkuk diajeni apa ora? Malah ngidulan ancah cilik-cilik. Kok timba? Anu le, aku ngetes nggone putu. Ngapa sampar nulung kae? Ngoten. Ora le wong galingan putuku ora. Ngoten niku. Sampeyan ajene mboten? Ora diajian ngerti cilik-cilik.
krono bu budul lek ngalim piye wis umur sakmono masyaallah monggo mbah yai monggo ngoten niku tur panjenengan niki menawi dadi seorang pemimpin ning masyarakat itu lebih baik krono sing jaga akidah ahli sunah wal jamaah adalah kiai-kiai kampung. Tak dungak nih mawon nek dadi kiai kampung krono nek amplope tak dungani dadi wong sugih kabeh cukup kabeh. Walaupun latar belakang panjenengan menjadi seorang PNS enggak masalah. Ngoten. Malah tak dongakno sampean ki sebagian manggon neng pemerintahan krana apa sing jaga, sing duwe negara iku kula sampean. Nggih, Mas. Perjuangane mbah-mbah kula panjenengan akhirnya saiki merga ayo diisi dengan baik negara ki butuhno. Sakniki wong pinter, cerdas, cakap, jujur, pinter, cerdas, cerdas sih gampang tahu situasi kondisi. Oh, lagi situasi ini, aku harus sikap saya begini. Roh, cerdas ini, pinter, cerdas, cakap. Bagaimana sampean menjadi orang cakap? Isanan komputer yo iso sembarang iso ibarate tukang sembarang bisa ibarate napa ahli mekanik ahli apa itu mesin mesin apa juga bisa cakap nomor papate jujur saat ini jarang wong sing jujur mulo panjenengan pondok kuwi dibelajari mandiri dibelajari hidup sederhana krono nanti lek sampean ditakdir menjadi seorang pejabat nggon negara niki nggone duit akeh lek ora kurino hidup sederhana akhire mboten karo karuan sampean ya dadi bupati mawon paham ya dadi bupati le tulung agung upamane duit nang arepe sampean iki lho Pak Bupati, oleh sama dadi bupati 1,2 triliun. Kuwi nggone nang kono, nggone nang kono, nggone nang kono, nggone nang kono. Jajal lek ati ora kuat imane, enggak pernah hidup sederhana. Sing bagian kae dicelet 100, sing bagian kae 50, perkara kata bagian kae 200. Ya wis oleh pirang miliar wisan. 10 miliar, nggih umbar-umbaran enggak karu-karuan. Akhire konangan dicekel KPK dihukum gawak ning Nusa Kambangan kono. Kaya padha karo Bupati Blitar. Muhadi sampai entek. Dan tapi ya lumayan kiai iso kaji kabeh sak Blitar. 99 miliar. Nggih to, akhire gawak ning napa kala wau ning Nusa Kambangan terus innalillahi. Sing yo aja ngono ki elek ngono panggane kok walaupun iki gak ngono ketok e apik mengke elek. Yo sing layak diake wong sak Blitar iki kajek ning kabeh umron kabeh ta. Tapi duwe negara, duwe rakyat kuwi. Paham nggih? Nah, kejujuran itu penting, negara membutuhkan santri-santri yang akan masuk di pemerintahan. Bahkan saniki apale maju dadi tentara ora usah napa ora usah tes. Lima jus. Paham, dadi polisi ngomong bisa. Malah seneng aku sama dadi polisi. Paham nggih? Mila sanging menika keyakinan harus ditanamkan dalam hati. Idil fatahat fati qati rufi wa kuluman lam yantaqit lam yantafi. Menungso dadi wong hebat, dadi wong mulya krana cita-citane. Krono keyakinan ini. Sapa wong ora duwe keyakinan tidak mungkin akan menjadi orang yang mulia, orang yang napa kala wau orang yang terhormat. Kan pengen to sampe dadi wong mulia iki. Mosok ora pengen? Penak le dadi wong mulia iki. Monggo Gus, kalon. Sing ngoten iki, monggo Kang. Ngoten iku, kok enak. Ngoten iku. Ora penak wis penak, ora karo-karuan. Apa ana wis kondang wong pinter, ngoten iki. Wis ngali agama yo pinter. Akhlake apik, punya keahlian juga punya penghasilan. Wah,
sing golek mantu pirang-pirang. Tak ojo saiki. Ku saiki ngene cah kanca-kancane dilirare. Ojo. Sok rada suwi. Kuwi cobaan jeneng ngono kuwi. Ora oleh. Urung wayahe. Ha. Pak Ustaz muni wayahe wisan. Dongakne wis wayahe. 28 umur isan. Pas isan. Ngoten niku maksud kula niku. Ngoten niku. Itu pun perlu doa. Kranten enggak mudah masalah itu. Kok sampai kleru di dalam mencari jodoh berbahaya. Ngoten nggih. Ngoten niku. Krana napa sampai kleru hitungane saandane ini dalam masalah perjodohan kudu diitung jenenge sapa? Sing wedok jenenge sapa? Hitungane tumiba apa? Tumiga sakomun bahaya. Uripe nanti serba kesusahan, kesulitan, lara-laranen jenenge sakomun. Heden. Lah aja sampai tumiba sing ora apik furqotun. Nggih to, akhir pisah walaupun dadi tukaran terus. Akhir ra kondusif rumah itu. Anake wis ora karo-karengku. Enak kalau di dulur, itu mimpi furqotun. Wih, kalau ngidul lagi, hati ini. Ya, walaupun dadi. Ngerti ini, bangun-bangun ini penting. So, ae, ini cerita tok. Ceritanya orang berhasil golek ilmu. Ngerti ini, paling gampang. Sing api apa? Tumiba yusrun. Diberi kemudahan-kemudahan. Utau tiba sururun, manani bunga. Di dalam ruang tangan ini, akan memenuhi kebungan, apa ketenangan, ketentraman, kegembiraan seanak butune ngoten niku. Paham nggih? Duwe keyakinan sing kuat. Saya dari pondok, saya harus berhasil. Harus bisa menghatam Al-Qur'an. Begitu. Walaupun orang ngapal nih surat-surat yang pendek, surat-surat yang pokok, yang tujuh itu kaya Waqi'a, kaya surat Yasin. Kaya surat apa itu Luqman dan lain-lain itu harus dikuasai, harus dihafal. Nggih, kula niki mboten hafal krana apa? Nyuwun sewu. Tak critani sampean, sangke sembarang mlebu kula niki, mboten kaya anak-anak kula. Masalah ekonomi mlebu, masalah gawe omah mlebu, kabeh mlebu. Sehingga utamane bodoh. Paham nggih? Ya alhamdulillah. Kula niki mulai kacili teko saniki mboten leren ngaji. Krana mempeng pol mong kula. Tapi krana sembarang masuk dalam pikiran akhire ora secerdas orang sing koyok panjenengan nggih dikai napa disangoni cukup kula biyen mondoki sangoni 6000 beras 10 kilo. 6000 iki kanggo majek sak wulan mangan pindho entek. Yo nggih tuku nggih suku sabun piye? Yo ora ana ketuk sabun, wong 6000 tok. Alhamdulillah bisa menyelesaikan pendidikan. Tapi kula mboten trimo pulang harus ngaji. Alhamdulillah nek siji loro sampai hasil. Kula ning ngaji ihya. Sampe takon nggo sampe kota. Wong siji sampe khatam. Siji til. Khatam. Ngoten niku. Siji til khatam. Karena wong loro. Umpama ora khatam, sing ora telaten kuwi sing ngaji. Lah kula pangga telaten. Nah, iki lho, makanya niku hubul ilmu iku penting, Pak. Hub demen karo ilmu penting. Ahlul ilmi piye? Tandane ahlul ilmi walaupun krungu ping 1000 seakan-akan masih baru satu kali mendengar. Jadi semangatnya sama dengan satu kali mendengar. Iku jenenge ahlul ilmi. Wong sing ahli ilmu ngono kuwi. Dateng sampean bendina ngaji ngejekne wenang omah nggih, taklim ngejekne takrib. Padahal sampean ulang-ulang demene sampean padha karo sampean pertama ngaji takrib walaupun wis katam ping 10 ping 15. Iku baru dikatakan ahlul ilmi. Wong lek wis ahlul ilmi nggih. Terus akhirnya ilmu ki dawuh. Lisan hale iku dawuh. Ana aduman
kodamani anak adumu man kodamani aku ki ngladeni wong sing ngladeni karo aku ngilmu, aku melayani orang yang melayani kepadaku. Krono piambai makabai itu ngaji semangat istiqomah santri ini akeh. Santri ini podo melayani pak guru. Nggih, melayani sampian sing ngaji ngoten niku. Asli ini sing ngajeni, sing ladeni sampean iki ilmune sampean. Ora cukup iso akeh. Wong iso ngaji tapi ora tek seneng ngaji. Lah wong sing akeh golek mantu, kata-katane dua, yo iso ngaji yo demen ngaji. Royoan wong sing ngono. Sing butuhne ngoten niku. Kek sampane wong lanang, lanang iki luwih hebat. Sampai wong lanang iku menjadi apa itu istilahnya? Ketua rumah tangga. Pemimpin rumah tangga sampean zaman kabeh iki, rumah tangga ini sampean besok api utawa elek iku terserah sampean. Kok ora sampean ki lanang, mosok lanang kalah rong wedok. Lha ngeten iki. DPR niku 80% lanang, 20% wedok. Iya, sampean untung sampean dadene wong lanang. Ngoten untung. Jajal-jajal nang wong wedok, piye sampean? Serba ribet wong wedok niku. Biayane wong wedok besar sekali. Lek pengen dadi wong sing cantik, wong sing sehat, besar sekali. Ya ngoten niku. Lah sampean iki hidup bahagia, ayo sing semangat. Saniki aja ngene apa wae kecuali ngene pelajaran sampean apa yang kamu hadapi dilakukan dengan semangat. Aja sampe dadi wong sing kaslan. Al-kaslanu a'dhamul bala, a'dhamul bala al-kaslan. Luweh agung-agunge bilai cobaan nang donya, kunci kegagalan, pokoknya kegagalan adalah kaslan. Maknane arah ojo sampai terjadi. Paham nggih? Saya ulangi lagi. Kesuksesan di dalam belajar itu ada 3. Pertama, semangate murid, sing semangat belajar. Yang kedua, semangate guru. Yang ketiga, semangate orang tuane sampean golekne sangulan ndonga. Jadilah orang yang mulia. Keranten menopo, moto daripada Pondok Bahrulum ini adalah siap memimpin dan siap dipimpin. Apa itu? Siap memimpin dan siap dipimpin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma la tadallana minkum min hadza dhanban illa ghafarta wal hamdan illa farajta wala maridan la syafa'a wala dayna la qadaita wal hajata min hawaijid dunya wal akhirati illa qadaita ya rabbil alamin. Allahumma yassir lana la tu'sir alaina yassir lana umur dunya wal akhirah yassir lana umur dunya wa yassir lana umur dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Shallallahu sayyidina Muhammadin. Alhamdulillah. Al-Fatiha.